Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos ya. Aku ceritanya mau ngarit. Saya mau ngarit, ternyata enek lek kono. Ngarit juga. Lagi perjalanan bos. Ning warungnya Dodek ya iki ternyata enek kono. Aku arep ngarit mau arep ngarit bos. Ngarit bahannya Pak. Bahannya cupring. Kalau lagi bos, santai bos. Nah, nyampe ini lo nyate omongan rokok-rokokan. Piye to maksudnya ke piye to munimu ke? Ki piye jenenge kon piye? Yo mau YouTuber apa yang ditinggal iku ngonten jengkole iki ngonten. Ya vokale gak ora tak tinggal trake apa ngarit tas jeblok ning banyu to. Ajur to. Ki piye to puan? Ngarit ki apa kowe? Heh? Ngarit ki apa kowe duwe pen-pen? Duwe to bos kocok. Apa pen-pen apa? Wedhus. Wedhus mentok. Gede wedhus ya Pak mentok ku lho. Kuwi piye to ceritane kok balik ning Kalimantan nyapa to mo? Jare. Tak takoki. Kuwi tak sepanu luwak ning kono ning Kalimantan kok. Pekerja nang omahe Mena. Panas sih kaya ngene lho. Panas sih berang persen iki, Ton. Yo ning HP kan 36 apa piro iki? Derajat iki. Weruh wae. Yo ning kowe duwe anu aplikasi. Ini iki ngonten apa ya ini? Bakar prank kuwi ya. Karo Dodek. Malah waro Dodek dibakar. Wis rame piye ya. Rame no, ora nama metu kabeh. Lah apa warung Dodek kebakaran. Ya bos iki warung Dodek mau dibakar karo Tono bos. Tek to rokok to. Wis muni wis menake piye, Mbak? Piye to? Tran iku lho. Rame. Tran TV apa tran apa to? Berita apa jajal masalah apa to iki? Berita ya gak tau roh. Kiai-kiai di anu iku to. Oh, wi rasa ngono ben kuwi urusan dhewe pentingnya awake dhewe iki menghidupi ngene iki awake dhewe sesuk iki arep kerja apa mangan apa ngono lho penting iki sok kok maksud iki opo? Ya ora ro kok gak usah mikir ngono kuwi penting iki awake dhewe sebedina awake dhewe iki lek dhuwit piye carane lho. Kuwi to ngonten karaku opo menang golek jaring golek iwak ning kali. Kali ndi kali rene anune. Kali wiwin mau ning kedung muke jeru to cek iki ambang. Ketaeto. Malah taeto. Malah menak taeto diselulupi kok. Tae wae tak mentoke lho kok. Dubus apa panase ning alase panase kok ngono kok. Gue sebenarnya bar ngoten kesel ning warunge kulot. Oh iya. Mangan ning kono menak. Mangan gak bayar yo ngono menak. Gratis Ya. Ya gratis. Mbak Rin. Mau etrane kok menake trane kono. Ton menake ning waduk karo nggo pancing ton. Sesuke ton. Kapan? Sesuke. Heh. Aku kan
Aku sap karo gare to. Karo Pak Pero piye gonceng ngono. Piye to malah gonceng Pak Pir. Ya Pak Pir iki ben nang omah ae. Piye sesuke to? Sekali ben ono hiburan Pak. Iki aja ning omah. Lho kan dubruk wis ngalor kae dicoro kae. Oh iya ana truk molen. Lah iya kuwi. Piye? Sing nyekel sapa ya? Ya ora ero Pak ya sapa kok takoki to. Sesuk ya nggo motormu ya wi. Motor di aku lanang. Lah terus ning rono mancing nggo apa di dhuwur bus kuwi lho. Piro? Ya karemu jam pira? Bar ngiwangi mbok aku bakul. Jam 3 sampai anu dibu. Isuk-isuk jam-jam pira ngono lho. Sugah. Lah ya isuk masa mancing arep awan nyapa awan-awan. Penting isuk jam-jam pira ngono piye? Kuwi mancing aku tak baturi kene karo golek-golek rambanan ngono lho. Piye? Jam pira esuk waranono aku. Aku sik istangi sih. Jam 12. Jam 12 wis jam 6 aku wis tangi jam 5 wis tangi wae, Mbak. Apa kontenmu iku anune anu pe malas iku. Malas apa to aku ngonten kok malas kuwi lho kok. Kok Iki lho sapa ae. Nek ora didelok. sendelok ya nganu to kok. Artis to. Nek iki artis sing ulon ya. Kok di tuwil ke? Tuwil ke kok di apet kawetan yo kok omah ya. Lah kuwi ngono ke seragam melu ngene iki lho, Dlan. Lah ke melu piye? Bangser ke gak apa. Malah apik kowe dadi bangser apik. Menak dadi bangser kuwi kok. Dene sapa to sing meninggal keton? Pak sapa to? Apa to? Wong Tlagan jan ngono. Bupati to. RT 1. RT 1 windy ya? Ya kan nongo karo RT 1 kan aku gak tau ning RT 1 to. RT 9 kuwi. RT 1 apa blok nggone Pak Wardi kuwi ya. Kowe bakal pelem. Ayo. Ngonten kuwi to ya. Golek channel. Boleh channel awake dhewe iki. Biasane wong tulung. Lah iya kan kuwi takok-takok pelem rego pelem pira. Lah iya sesuk karo rono delok-delok pelem piye. Maka kan iso wong jenenge takok iki gak ngerti totone apa meneh. Kuwi kok iso wae. Paling gawe ya, Sit. Ora nyapa mek aku Kartono. Rasa melok. Kok Wingo kale wingo kan jajanan. penjajane ngawi kok. Rugi anu ipine. Kaya lawas ngerokok iki, rokok kaya apa. Ya ora apa-apa to. Ati dita apa panas kok mlaku iki lho. Lah ya panas jeng. Ini karo payung opo piye ngono lho. Kuwi jenenge ora kudu kuwi jilbab. Oh. Lho bakal pawon iki piye? Pawon iki ngene kok apa to, Nyak? Pajak. Padha watu kumbung ngono ya. Padha piye to? Mosok padas. Iki sing BS burung to? Kita 13. Panase Kok nemen mun tek 3 gelas kuwi lho kok. bakalnya hujan. Endi to dodek ora enek kok. Ya ombe neh to. Wong ombe autan ngono kok piye kok. Ini iki menak ton. Kok panas-panas enake apa ya iki? Panas-panas iki nek adem nek cokling ngono. Sprengmu kono, enak rabane ora?
Abang apa di sini yo. Ya wedhus wedhus cilik kok. Ngono kok sok piye? Enek dontela ora nggonmu? Harimau kuwi lho. Dong telo apa to ora. Iya to sore enek dhewe aku tau rono enek kok. Sawenene karo mbahmu ya apa? Dong telo nang bawah niku pirang-pirang. Mbahne srene telo enter sih malah sing tebangan ki waduh lho. Godhong anu gak doyan kok. Godhong apa? Dong ngawon niku. Mau iki iso tak campuri ton, gak ngono kuwi tok ton. Tak campuri maune dong telo. Mulai tak campuri bos. Telu. Bar ngambakno kandang rung sempet ya. Kok Kadang pring akeh kok. ya pring kan aku enek kayu to ton. Niku lagi tak gawe jagaan sing dhuwur engko pone duwe rezeki kan kare tuku seng pira ngono lho ton. Ngono lho kok. Ya yes, ngono bos ya vlog siang hari saya ketemu Pak Tono kan Bapak Curi. Terus iki nggih konten apa manut ae karo Tono. Jadi ceritane sesuk ning waduk Dubus bos. Arep mancing. Yo karo aku kudu mancing kene iki sampe rambanan to. Jangan lupa tenang ojo di like di komen. Jangan lupa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.